Bayar utang sih rek. Mumpung ngono. Assalamualaikum. Umi. Salam. Mari lapo, mari sholat. Walah. Nggih. Iki lho kabeh iku bayar utang. Mumpung ono. Monggo ya. Iya, salunggo alhamdulillah wis bayar aku. Iya, mumpung ono Mi iki. Tak sayat. Iya, lek ono ya tak bayar Mi. Sok kapok-kapok lho sampean nyelangi aku ya. Iya. Sepurane lek iku telat aku. Iki aku mau jajan yo. Wis gak usah repot-repot, aku langsung balik. Ngrepoti ae wis gak usah repot-repot. Ya Allah. Sepurane yo Mi yo, suwun yo Mi yo, aja kapok-kapok ya. Assalamualaikum.